Skin payu larang. I could pretend I didn't need you, but every touch is it's true. Oh, I should be running. Oh, you kept me coming for your love and my end. Ini loh sukses. Rumah jedong, usaha yo akeh. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is it's true. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you. Pak ngipi. Aku lak tenanan ya mau. Ngaduh usaha ini. Apa tapi usaha? Wah, yo, yang wedhus. Yang wedhus mesti ndang sugih. Wes, dah wedhus ah. Ayo Pak Eko. Aku terono wedhus ah. Piro? Bau tuh iki. Tak iki yo. Oke. Iso yo. Apa saiki iki yo wis. Yo. Oke. Matur suwun. Terus kamu mesti seneng lagi. Ini ora tedas arite wong goblok wong iki. Wah. Jangkrik opo kuwi? Sopo iki pas main kene bengi-bengi. Iki mesti ra genah lah iki. Wah, cak enom saiki kelakuane jan ndang. Iki opo lho? Beh. Ukuran opo ini? Beh. Dah. Ini ukurannya piro yo ora ero lho. Ngocah nom. Cet. Ngene yo dikeren kene, pemulih. Wedhusku mesti oleh vitamin S iki. Sempak karo susu. Pemulih. Tawang ayu aku ngenteni kamu jangan perap enggak lara dipangan wah ngarep kesel-kesel ra dipangan iki lho jamune panganan emosi ngene aku pegel aku gini kakak
Tak dol pokoknya engko. Yo, sini, tok. Nah, ini. Gen payu larang.